selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Halo pemirsa. Kali ini mendungnya wis peteng tapi jamnya wis jam ya mene iki lho. Gogai kon tangi kon sekolah kok yo emoh. Mripate Mbak Isma kudu lara guys sing iki lho. Kaya aboh ganjel, kedek sore iki rasane kaya wis ganjel-ganjel diombene apa yo. Sampai ngene, sing kene, sing tengen. Ki ape ngetokno gombal kok ya mendunge puweteng kaya ngono to lho, mendunge. Puweteng, guys. Ape anu. Wis gombal ditokno engko nek panas ape nganune isahan tak nggah bari sik. Dik. Ayo mandi. Sekolah ya. Hei. Bari. Ya itu. Hei. Ayo, Dek. Sekolah ayo, ayo. Bangun. Angel. Bangun sekolah kudu moh pe dadi opo. Nek dadi atas sih. Ayo, pinter kok. Pel. Degake. Ayo, Le. Peri. Sudah jam 6 lho, kering kok lho. Ayo. Senene Bu Guru nek libur ae izin. Izin kok terus. Ndek bar izin ayo. Engko mati. Pampleng ayam lho. Ndetang. Le. Aku tuh ora gelem sekolah, mau dadi opo. Tuman. Ayo. Seret sik. Ini Dek. Kene esuk gaweane ngene iki pemirsa, ngurusi Dik dari sekolah dulu, engko lagi gawean omah dicandak. Karo dikonten gitu ya. Ini kan. Iki disuruh pakai batik soalnya nanti upacara, terus nanti olahraga, bajuke ning gone tas yo, ngono lho. Oke. Budal nek esuk ngene iki. Soale iki wonge SSN misale. Budal esuk. Kas kaki jen coklat ora to. Indung iki, guys. Ape udan. Udan. Dino iki udan. Sore wis. Iki aja kok ngomongno to. Gene ilang apa? Gene ilang. Jenenge iki yo gak ora iso. Ilangno kok. Ngadeg to. Iya. Kok tak ganti ke kancing liya. Wawan. Ora nek ilang kok ora kanggo. Dicemitini ra iso buka. Ini sikile. Nek mas kaki seneng disalin sing. Kok disalin sing. Cok ya gede to. Sacet aja halus kaya wong wedok. Apa kae? Apa tak jablek kae? Hah? Ini pasar? Heeh. Dan sekolah. Sekolah ben pinter, sombe nek dadi wong sukses, sombe nek gedhe mergawe duwike akeh iso pengen apa ae terwujud, tuku mobil, tuku omah, dadi bocah sing pinter.
kepengen deh. Aja terus gak sekolah, dadi kuli bangunan. Sekolah kan pinter. Ini so ngangkat derajatnya kedua orang tua ya pemirsa. Ada masih. Juga sih. Ayo juga sih wis kok. Iki orang sempat beres-beres. Kayak Isma iki gayane cek akeh. Ayo par, ki mau bar nyapu tok pemirsa urung. Apa jenenge apa ya? Masak aku yo leren blonjo sik. Isa-isa bumbu-bumbu kok. Ayo Dek, tapi nek urung ngeterno peri iki sumego. Ngeterno peri sekolah sik, ngono wis tuntas lagi. Bersih. Ojo go sekolah kok sing keburu disita. Kudu dolan ning omahe. Ora disita ngowo kowe. Soale nek rep guru disita. Ora yo kelas ro. Iya disita. Kowe iki ngeyel ae kandhane. Ora mungkin. Sekolah ki ora oleh nganggo dolanan. Oleh yo. Aja ngono. Yo bliren. Nggo topi pura pe? Nggo topi boga. Nanti kita lanjut lagi. Wes. Tak tokno sik. Iki Dek Ferry iki wis gak tau sarapan soalnya ada MBG ning sekolahan. Jadi Mbak Isma gak tau masak esok ya pemirsa, aku masak engko. Kalau mengguri mendungnya potong. Mripate dulur kayak disentup apa tawon disentup apa. Gombal iki akeh, ya gombal ini. Gak garing. Gombal iki kumbang-kumbane sak bak. Demake wis tak pisahi tak bilasi tok. Bilasi. Ini sik terus. Saya ning isor. Penggalangannya yang ini pemirsa. Ngonten mama. Wis 500. Wis selesai. Nah, kita lanjut dan ini lagi sempat buka unboxingan dari Mak
gamis ya pemirsa. Yang terasi, dikei terasi piring. Terus ki kerupuk, kerupuk. Terus iki pelem. Ini apa pemirsa, kita coba. Kira ki apa panganan apa urung sempet unboxing ya pemirsa, urung sempet dibuka. Iki enek kol. Terus iki kentang. Tak kira ini anu. Kok cilik-cilik ngene tak kira panganan ku lho apa jenenge? Apa jenenge, guys? Sing tau nandur ku lho Mbah Manur paling coklat. Dadak kentang iki ngesop. Matur nuwun bolak-balik. Magamis muga kabeh sak keluarga diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Berkah barokah nek iki wis niki matur nuwun isone ndongakno. Iki urung iki pertama kayak iki kerupuk ambek terasi. Terasi udang. Urung digoreng ya urung tak buka terus dilala alhamdulillah. Sing keduane dikek iki sop-sopan ambek pelem. Yo matur nuwun. Siape bentar ngalami kangkung tak lanjut resep suwek nyesel kok terus didekek neng kulkas besok karek ngoseng neng kene kangkung 1000 gue nek sore-sore kan nek pas wayah udan ini enak ngoseng iki sesuk ambek melas tidak ngono iki dioseng sore terus sesuk melas ambek ngesop mantap wis dirancang saiki oleh masak lu wis dirancang saiki pemirsa wedeti kek kulkas kabeh kek kulkas ape ramban bayi piring nguritan apik-apik bakal tak cek ramban enek konten selanjutnya lagi ben liur kontennya ngene ngene ae yo sementara soalnya cuacane iki lagi gak mendukung mundung ae udan ae kayak enek terang-terangnya belas aku ini nek peri wis di terno sekolah iki wis ayem ape opo-opo ki wis tenang arep nyandak bagian omah sak nyandak-nyandake ya pemirsa pelem yo pelem iki kuwujud mungkin 6 ngunduh wae gak iso legi soalnya tuwek lagi diunduh terus ben sak matangnya iki legi mungkin kok uwit jek 6 diunduh matang lah ya kecut gak iso legi arek mbah-mbah ben ora panas jane kumbane ya sak bak tapi apa jenenge kumbahan sithik ngirung garing dadi digaringan dhisik
sing ndek ngikae yo kangkung tak sampai tak masak ping pindho ngene iki ping pindho aku pemirsa tapi gak langsung sakal tak masak kabeh sithik-sithik enak jare mbek dene kono kok bawang bombay Pak Uyuk mematan dikei kecap kayak saus tiram jadi gak teak ya wis mana pemirsa iki kontennya kok kakek durasi beliur Isma pamit pokoknya terima kasih banyak saya selalu mengikuti kegiatannya Mbak Isma ya pemirsa kurangnya nek kelera-klerune Mbak Isma tutur katanya sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya Mbak Isma pamit dulu becek ke titik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wis dan kangkung sing murah sewu yang murah kangkung bayam dong telo ben ijo-ijonan ae pemirsa sehat nek ijo-ijonan janganan sedikit janganan lali sampai aneh kulkas terus apa tak mengarmet gitu ini enak wis di tepi karek ndek kulkas wayangmu sing karek cemplung iki apa tak ndek kulkas besok di shop karek nopo-nopo pentole ya jus terasine ketoke terasi enak iki bodoh kerupuk esuk digoreng bareng goreng kerupuk iki wis